rumangsa disepelekke. Wong sencak iki bayi wingi sore. Lah kok ngepruk-pruk karo wong tuwa. Iya, Jan. Dasare kula duwe kembang. Saniki kula ajeng ngamuk. Gandeng Wiramba Dewa mundhut. Anggenipun ngamuk, kula mbeta cundha maneh. Nek mriko mbeta gata, kula mboten saged pejah. Dalan kula nggembol Puspita Wijaya Kusuma. Pun ngeten mawon. Oh nggih, kula botohi saking pun mangke sen mawon. Kula ngamuk, mawi cundha maneh. Sing cundha manik tumama jajan Raden Setyaki sira pergelayu. Inggih pitados kula. Setyaki saged pejah nggih, cundha manik kok. Wangi. Nggih pripun iki? Niki kula ajeng ngamuk. Mboten ping sencakian perlu bala dewane ajeng kula pateni sisan. Mawi cundha manik. Dasaripun kula nggembol Puspita mboten badhe sirna mergolai. Oh nggih, mboten. Terus saniki ngaten nggih Juni. Setyaki badhe kula cemplungaken wonten Gendhoga. Gendhoga kencana.
Oh iya. Liripun kados pundi? Supados Setyaki mangke dados atur kaliyan Ibu Petani. Napa kinten-kinten saged Setyaki semanten gendhaganipun namung semanten. Napa saged mlebet? Setyaki pun kula tamani pengracutan, ngaten. Yen pun kula racut badya Setyaki menika gedene sak gajah, nek pun diracun kantun sak klenteng. Oh, nggih pun pitados kula. Mula sampeyan kok guru kula. Oh, nggih. Kula niku kepengin guru sing kira-kira niku jenengan boten iso. Napa? Utang karo kaptene Pak Giarto supaya ora ditagih. Angger gerobak neng kono ya ora ditagih. Pun caranipun klebetan wonten gedhoga. Mangko saniki. Anjen sadenan kok kakadeng. Mangko saniki. Niki. Nah. Berpeta. Pun lebet niki. Nggih pitados kula. Terus niki kula ngajeng ngamuk. Baladewa sisan badhe kula pejahi. Ngeten mawon. Jenengan ugi nyambut damel. Oh nggih. Ugre mangke wonten tiyang semaput. Terus diwadahi gedhoga. Nek ana wong semaput wadahi gedhoga. Nggih. Oh nggih, kula botohi sampeyan. Ngaturaken ketiwasan saklebetipun Cengrai Raden Setyaki manjing wonten Ronanggon malah mengsaipun Pendhita Durna kenging cundha malih Cengrai Raden Setyaki sedo sinuwun keparat ongka angkik bejajil dimemonon iblis. Hei, Durna, penyakit tak jupai lagi wae. Iki penyakit. Pripun kok mboten kersa kula wadahi. Sing diwadahi iki mungsuh nyuk. Anak kula niki boloke. Kok yo mulak iki nyuk kula. Sampeyan ku wong tuwa lho. Nek omong ki sing netes. Sampeyan muni kepripun?
nek ana wong semaput terus diwadahi gendhogo. Lah kula incang-inceng ora ana wong semaput. Wontene ming sampean kok. Yo kula niku padake regetan apa lho diwadahi. Pripun iki? Bala dewa ngamuk. Terus kesanipun panjenengan. Ajeng kula cundha maneh. Mangke nek Senapa Golayu mang padhe. Oh nggih kita kedhawuh. yen to mati aja sira dadi dewa ratu sukma ilang kontrang kantringan oncating sukma dedencengan lergeng kulawan lumut manut ining tirta lambak-lambak tumekeng samudra loyo lebur katiuping mondro ora nyono babar pisan yen para pepundhenku bakal nempuh lelakon sing kaya mengkene duh Gusti Gusti kula sinuwun Darawanti panjenengan boten priksa menawi Kang Raka kaliyan Kang Rai samiya seda awit saking rekadanipun Bedhita Durna ora kudu kepiye aku arep maju
nek aku mati anakku cilik-cilik putuku siji nek tak tegeli aku ya ora menang mergo pendhita gawa puspita iya gak nemoni apa kowe Durna mara tuaku sengkuli yo ngece gantung-gantung ki nggawa gendhoku iya Bapak sengkuli melu-melu yen kaya mengkin aku enggal matur ana ngarsane para pepundhenku Pandhawa nyuwun senjata pitulung sinuwun Kakang Durna terus putih diculi Udawa mlayu nggih adreh kalian kula mboten mlayu tumpes kelor pokoke wong Darawati lajeng niki pripun gendhoga sakmenika ngaten puspita dipun caosaken Ibu Tari wonten Pasetrang lajeng gendhoga dipun aturaken wonten ngasanipun Ibu Gendhoga oh yen ngoten panjenengan kula aturi kondur wonten Ngastina Kurawa dipun tata kula ingkang badhe minggah kayangan ngukir pipian oh nggih yen ngaten monggo gendhaganipun dipun beto sewan-sewanan kakang nggih